mekaten para rawuh panjenengan sampun amirsani nggih tari gebiar-gebiare reok setia kawan nggih saka Kalipepe kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran salajengipun nggih mudune para widodari nggih widodari widodara widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok melakune sowan teng dalemipun Bapak Senari Ibu Senari sakeluarga nggih anglajengaken tari Giandrung Banyuwangi nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amil sandi nggih medale tari Giandrung Banyuwangi kairing gending mama merga rika mama tapi dibawa dhisik mama dados yo yes awas yo ya oh so awas adik ya sampure dikepiakno alon-alon bokong iki ekor gulu dadi ekor ya dik op ya ra awakku iso yo so ya ra
Gandrung Banyuwangi nggih. Asale saka Banyuwangi tapi sing nari lare saka Kali Pepe nggih, saking keluarga besar Reok Setiakawan nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Senari, Ibu Senari sekeluarga nggih, saking dusun Mojo Lor Padang Lumajang nggih. Tari Gandrung Banyuwangi ayu-ayu rupane nyambut gawe bebarengan nggih Febril Audio Sound System nggih saking Mojo Kidul kagunganipun Bapak Said nggih. Lan ugi kolaborasi sasarangan artis video syuting nggih Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono nggih niku saderengipun kula panggil nggih sampun medal nggih nyawer nggih tuan rumahe nggih. Mbok menawi enten nggih penghormatan nggih derek-derekipun para bapak-bapak nggih lan ibu-ibu nggih katuran minggat teng panggung pagelaran nggih nyumping utawi nyawer tari Gandrung Banyuwangi nggih. Tari Gandrung Banyuwangi disukani gending-gending mama, disukani gending ingkang angka 1 mama, disukani gending lawasan nggih jajal dikei mak kualon mama dados. Nggih sumangga dumateng derek-derekipun Bapak Senari, Ibu Senari nggih. Para bapak-bapak nggih lan para sinoman nggih aturan minggat teng panggung pagelaran nggih nyumping utawi nyawer nggih tari Gandrung Banyuwangi. Iye iye a e ya ya so
Gending ingkang angka 1 nggih ditambahi sak gending mama disukani gending kendang kempul biyanyi wangi mama paran salah isun mama dados
apa salah isun nggih inggih menika gending ingkang angka loro nggih utawi gending telahir teng wontene tari Giandrung Pianyu nggih ayo Nduk genduk sing ayu-ayu loro cacahe bali-bali nang panggonane kemana